Wis. Aduh. Kacang nyerimpet ya. Kok bentingan wayu dhewe, guys. Aduh, ki apa ki? Angkrang nih. Kau botol ya Mbak Bet ya. Ning rumah jenenge nek lompong lho. Lompong apa wis jenenge entek. Oh, entek berarti ngarep omahku kaya entek no. Wong desa, guys, kelane apa eneke sing ning mburi omah yo. Dipelok. Ora kok ngenyek ayu, gak duwe janganan trayo iki, guys. Teko ayu. Anake terong bosen kon mangan terong ae. Lorong dina kon mangan terong ae dek ya weleh ha. Kacang terong yo. Tunggu gak menak tenan iki. Apane? Kembang bombo. Ora kowe tok yuk. Lah, Nyonya juga. es teh sak jimbung cek kurang cek dimbai banyu sak jimbung. Nek kate rong cup gede-gede iki dak ya. Nek banyu putih no ora apa-apa. Lah banyu putih karo teh dak ya. Ya biasane aku ki banyu putih gak teh ngono. Biasane ki aku dingin. Aku ngombe legi teragak dasi, guys. Gak iso aku nek ngombe dingin. Lha emang kan enake kuwi jadi pesene ya kuwi. Aku nang dinggon, ya ditawani es lho. Es teh aku gak tergoda, tapi nek aqua dingin. Gak nolak aku. Sak botol gedines. Rada sedino wis dadal. Kadang aku nang dinggon ngono tukune ya aqua gede. Tapi aku nek aqua cilik ngono karo tuku sak ombenan langsung tak Mbak. Kayak kurangen ae rasane. Iki wis sakmene. Wis lah. Tenan. Iya. Ben gunjangakno Sintia ae. Sesuk pake kan entuk Pak Wedhus. Heh? Ngotenge arek teko ngarep. Sesuk kan pake entuk Pak Wedhus nek entuk. Ya alhamdulillah. Iku pake ben mangan Pak Wedhus, aku tak oseng kacang Sintia jangan bayem. Nendi ta? Ini BC. Bapak. Atus. Ramban. Ramban bayem iki lho. Ini iki lho ya enak. Aku ora tau. Inuk wis kowe belum sampetan. Iki. Iya. Iki apa bayem ini iki? Iki lho. Iki. Ya. Hak paune. Jajan sedina ora cukup 20.000. Ya. Jawa aku nandur-nandur nih. Ndi apa tukul? Mati paling. Nandur iki. Lha mbok kek no peceran. Urip no, Mbak? Iya, enak 6 kok. Ben tukul. Ini iki mati. Ah. Apa Mbah, kacangmu tak brondoli. Apa? Bayu di anu sana. Kuwi anek
Kembangnya rambut gue sisan tuh yuk mau pas. Lah wis ramban Mbak Putri kok. Iki tak gue itu. Ya. Tapi api-api yo, sange kowe kuwi gak gelem mek. Aku kan ngeri kene kita emang sak nggen Ning emang. ndi? Terus belah kulon api-api. Lah wis terambanan lumayan nek cara bojo ta. Resesan tak untuk Pak Wedhus cek masak kuwi. Nek entuk. Tak durunge Pak Wedhus teko kok masak kuwi sik. Iya. Kok sing Pak Wedhus ben dipangan Mas Adi aku mangan usang dia manjang. Den, telu menune dhewe-dhewe gak. Ke jamu kae nek semateng yuk. Endi? Den. Apamu? Cekeh wonge. Kanu gone sapa? Pak. Kulon. Iki lho kene. Oke. Cilik ya wis. Ayo. Yo kene loro lho. Yo wi mateng wi. Jebuk ora Pak. Gak yo. Kene aku yo menek kok. Ora guys, kelakuannya Ayu deh anak kok ngene ndak. Keserumbat bebek sebelum mengko. Endi ya Bapak Mang? Kuwi lho. Dirasa menerono jeblok dhek mati celak. Kuwi lho guys. Ora gayuk Mbak. Munggah bos. Tiba mengko. Yo yo, entar wis karek kowe. Ora gayuk tuh. Sikilku lara kecepet-cepet. Ya wis digothek ae, digothek. Terah aku gak tak bungkus sih, guys. Aku gak tahu mana tak bungkus. Senengen wong-wong. Lho katok double telu. Katok kolor. Kalau gothek. Oh ya coba parakno rene oh. Di sepil. Jenek lho iki. Mudah nah iki. Kok ndere gerajak mengisor kok. Astagfirullah. Delok guys ngantek mepet lemah iki guys. Dan dia mau Di sepil iki jambu kristal guys. loro telu sustak ndi? Lah wis cilik ning gagang ndi? Di delok yuk. Seneng gagang. Aduh. Seneng gagang. Kita bedheki bosok, guys. Tapi iki manis pol. Nyah. Lah dipangan yuk. Ah, perah tak gosot. Aja penae. Wajah Ayu wis ngglodhoki, guys. Ya ora apa-apa. Yuk. Lebih lah iki. Lagi tak bungkus ala dan putih gitu. Lagi tak bungkus di awan kok. Nek ora tak bungkus yo ora uman aku. Tosaan. Iki lho. Mangan iki nganggo peso. Gak tak ombah apa-apa. Vitamin K. Vitamin kuman. Sing iki lho. Padha ae Mbak. Untuk nelora mangan ngene-an. Prem patapim tralalelu tralalala. Ini aku ngilu untuk
Kok piye nang jambu? Nang jambu pisane Soalnya kan kasar-kasar piye ngono. gatel tanganku kumat toh. Kena lemak kena Yo combok. Wah. Apa ngene iki lho bos. Ora kena aku ya coba mau sampai tak kosot-kosot ning tangan. Ning kene ruame, guys. Gatel. Engko teko mah Guys, dongakno ya guys, aku ketoke tahun depan itu udah mau menikah. Sudah mau pergi jauh. Ning ploso, ya wis sok dolan no. Gak ya ora. Ora ya ora wani. Lha nyapa? Yogurt kan dulunya. Musuh Tak omoi guys. Aku ambek yogurt wis suwi guys. Aku kan tinggal ngendak ta. meneng aku ke sekolah ngono kalau guys. Ke sekolah SMK kelas 2 ambek yogurt. Lah, kuwi iki nganu guys. Aku ki yo cara mono ya piye ya jenenge bocah ya aku rono rene gelem ngono lho guys. Lah, aku lulus kerja ambek lulus sekolah kerja ambek Ayu guys ning baksonan. Wis betah-betah menak-menak ndek melangcak mulai guys yo. Lah Senang. kerja ning baksonan lagi sedina guys. Aku telepon mantanku ngene. Aku gak betah. Aku jane betah-betah ae kae. Kowe gaget ngejak mulai. Pokoke Aku Ayu mbaten ngene. Anakku gak dijak gak melok mulih Eling karo sapa? Weling para pamitan ambek Mbak Ulan ambek Mas Adi pirek kae. Ambek budal nggawa tas onyet. Apa minggat Sing ngene. Wes ta ora usah pamitan kok nek gak betah isin ngerti ngerti. Delala gak betah tenan Wes guys. ora betah. Aku lu mikir kayak, karena aku gak melok mulih terus mulih karo sapa? Ora nggawa HP. Lah ya laulo dhewe pokoke wong edan aku. Pokoke masa lalu kuwi ambek Ayu lucu guys. Sok men yo guys nek Mas Ayu rene wis tak jak ngevlog. Moe CS-ku yo. Baturku kecilik guys. Ceramane barengane ya. Iya. Kacak setahun. Pokoke nanti bareng wong duwe gene Ayu. Enggak kalingan di gatot tuber sapi apa kali. Pokoke tak puat tak kerapak. Aku gak wani dolan nganu ning kuwi lho. Kan omahe Ayu ndek mending nguri omahe Mbak Ulan kuwi guys. Busuk. Ora apa-apa. Ngapa matamu kan rek. Tapi legi. Jadi jamu kan Mbak Putera tak ngerti jamune. Ora apa-apa. Ngerti kluket-kluket kalian ndak iso gila. Pokoke jamanku ndek men yo guys, dolanan kuwi gak ambek Mbak Pia guys. Dolananku ki ambek calon lanang ngono koyo Gatot. Terus apa neh yuk? Sak-sak. Ora roh ndek ben ngangkat e mbok kon. Ojo kabeh ku ceplok ngono. Ae mak, wong pasang kabeh mbok kon ngangkat to mak. Ngemet cotot kae gak genteng-genteng. Dolananku ndek men ambek Mas Ayu kuwi, ambek Ayu, ambek Agus Brak Gendeng. Ambek sapa neh ya? Ngono. Yo Ndek ben kuwi jane tok anggo le. barang kae. Yo ora dolanan ambek awake dhewe lho yo mok wong kuwi. Kono sin dolanan sin. Wait, ngerti gak guys? Dolanan iki ning kali, guys. Kelas duber sapine Pak bom-bom bet. Besok kono ucul genten aku sing duber dek yo. Rungokno. Buang. Grene. Nek tak aku. Dadanan. Apa nanti? Wah, no Cynthia, wae Cynthia. Jeluk sin.
Cynthia wes kok tembes neh. Wis tak anggap diawar kok ngono. Terus piye? Paling Pak aku ambek yogurt wis musuh hampir terberat kuwi ndek ben. Guru-guru mbak pokoknya putri wis hampir 7 tahun guys aku ambek yogurt. Petong tahun dadi lah aku ndek bene 3 tahun setengah era dadi ditinggal berapi. Bisa lamu klencong. Loh, ora iki. Lah kan kono kene Mbak Put. Lah salah sapa nih? Soalnya makku dilebokne pondok. Ayo Wong deket demet. minggat guys. Wong Ayo cuma minggat dilebokne pondok iki. gendino sing minggat saiki. Kan 3 tahun lho jere. Iya tak enteni sak mulai bae. Ubrus. Mentolo ngepruk ya. Tapi saiki dia penyakit no. Coba. Keteng gak? Ora. Sapa? Nek sing 3 tahun karo aku kuwi Iya. anu ketenge loro-loro nenang. Mbok santet wae mesti yo. Cangkemmu. Ya wis untuk karmane dhewe lho kok. Jane iki cerita kuwi banyak, guys. Tapi sok mben yo, aku pengen ngejak lho nge-vlog karo anu. Jenenge Gatot. Wong munjung lho, guys. Wong dadi mantene Ayu. Aku iki kon ngancani Gatot kuwi lho masamu. Yo tak kancani wonge. Cara mulai kenal ya wis suwe. Kelingan wonge mendem turut bendungan kae. Bendungan. Ya Nek tak jero dino kae. kotake kae. Masa iya? Yo, ndelok ning kono mantare dilebokne kono ere. Ora ding mantare dilebokne ning semak-semak wong ndelok ning kono kuwi. Mau ndek ben kene Dan dan tapi saiki semari, guys. cedok mantare lepat. Ora. Wes guys ngono ae aku tak apa mulai. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk neh. Mulai sore masak. Kita sumi yuk. Mangan nguntal turu leren.